Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Persiapan sih, persiapan. Oke. Persiapan. Sini nih saya. Persiapan. Oh, kono. Mesemnya mana? Mesemnya coba ya. Senyumnya mana? Senyumnya ya. Senyum dulu. Ayo giginya mana? Ayo giginya diangkat, giginya diangkat. Ayo hadap sini. Ayo. Kamu kalau pegang HP tak tengi loh. Lah. Masa langsung mbok tangi. Aku pakai ayu gitu ngetengi ya. Ayo coba ya. Oke. Mesem semua ya. Mesem. Oke. Alah ini. Karo gini kanan kiri. Asik. Kayak jam kae sing Ya. Coba yuk. Kari manis, kurang manis nam yai kula. Kari manis. Pak. Kurang manis. Ojo nyanyi. Sampeyan sing ngene tok nek Aku sing nyanyi kok sing ngene-ngene. Ojo. Velocity pokoke. Ayo, ora gelem tak. Bas sabar. Kari niku ngene manis, kurang manis, tambahi niku dintel. Gula ngeten. Oke. Monggo kersane penonton ngertos. Yo, masem. Kari manis, kurang manis nam yai kula. Asik, tepuk tangan. Iya, alhamdulillah wis kabeh iki kena nggo tombo asam urat ya Kung ya. Ora apa-apa toh niki gerak kita bersama untuk Kita itu bergerak untuk bersama menciptakan akal sehat dan tubuh yang sehat pula. dados dalu punika luar biasa Mak Cange. Alhamdulillah dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Nggih, menika suwi, Mas. Nggih, kepanggih wonten dalemipun Pak Kuswanto. Pak Kuswanto. Iki nanggap percil wis mbuh bolak-balik. Nggih, Mas. Aku lek ditanggap mendina malah sedih le. Lho nyapa kok sedih? Mesti somben anak ping gratisan. Aku wis repot ya. Itu suatu wujud kita profesional. Jadi 10 kali nanggap 1 kali gratis. Ya awakmu ra apa-apa, kancane lho melur ndase. Tapi luar biasa. Nggih. Ringgit itu di Kediri. Ya. Penontonnya ibu-ibu tengah jeng menika. Masya Allah luar biasa. Ya. Iki janet iki koyok pengajian lho siswi. Lah kok iso? Lah iki ibu-ibu padha kudungan. Lho Mas, lah sing sisih kene Mas, pirsanono. Ya ampun. Oh. Masalah. Yo. Yo, kowe malah mulai ngati-ngati lho gurem tok kowe kok. Lah aku ning ngandenge gula napa tebu lho Le. Tebu apa kewane gurem? Tebu iki kewane sing ning kono kuwi sing nunggone kuwi dulurmu tok. Apa? Kodhok. Lah iki apa kaya nyapa kaya kodhok ra enek kodhok lapas rendeng lah ngene iki ra enek kodhok. Jare sapa lha iku mulo lagi kelebon ae iki apa iki? Iku bapake percil mlebu. Ya apa-apa. Pripun Mak Cange acara menika luar biasa napa mboten? Wah, sangat luar biasa. Acarane napa jenengan ngertos napa mboten? Setahu saya Iya. malam hari ini tuh apa ya merakatkan seduluran lah, bekerja sama dengan Dinas Pariwisata. Nggih. Dinas Pariwisata kepengen nyengkuyung seniman lokal. Lah, Menjangan dirawone mriki supaya seniman lokal semakin punya power. leres. Amin. Mboten kados kula mawon kula nggih seniman lokal aslinipun. Ngaten. Ora nek teko lokal ra mungkin iso munggah. Kabeh wong iki teko cilik Nggih. Cange ora nek wong iso langsung teko dhuwur. Contone kaya Pak Kus. Pak Kuswanto. Pak Kuswanto. Sampai mbiyen sampai saiki awake cilik kae. Kena angin mubit-mubit. Lah pancen bawakane ngono kuwi kok, Mas. Kuwi ora beda karo awakmu lho, kawit biyen nganti saiki kok tetep percil, kapan dadi kodhok kintel? Lah masa mau aku dadi kodhok wis ora payu. Payune jeneng percil kowe. Ngono ya. Mula kuwi aja ngremekne jeneng kewan kowe. Lho jeneng kewan apa kok? Biyen nuwun sewu Mas Wan. Biyen iki jenengku Deni Afriandi. Ora ana sing kenal. Lah terus Kan bapakku jenenge Bangka. iya. Sampeyan diomongi ora percaya. Iya. Bapake niku Bangka, celukane Bangka. Bapakku celukane Bangka. Lah aku diwadani jeneng Percil. Dene jenenge Percil, kula alhamdulillah diparingi kondang. Dadi aja ngremehne jeneng kewan. Rezekane yo Mas jeneng kewan kuwi. Dadi aku jeneng Percil. Kondang. Kaya aku ngene iki ben kondang. Bawane kancane Percil yo ndandake adike cebong lah le kowe le. Oh berarti ora masalah. buntut tok tak
Ora apa-apa, sepenting jenenge sik nyampur. Dadi ben iso kondang kaya Mas Wawan iki. Berarti keluarga satwa. Ya satwa, bener sampean Mas Wawan. Nggih. Mana Mas Wawan jenenge sapa Wawan Tekek apa sapa? Nganu Sugeng Dalu. Pak Tekek. Enak lho, Pak. Ora masalah. Lah gelem ora masalah. Wong jenenge wadanan, yang penting aja sok nesu. Wong nesuan niku mboten apik, lagi ngoten lho. Diomongne sithik gampang nesu. Contohnya kaya ibu-ibu lho di depan itu lho. Itu luar biasa, itu gerbang bapak-bapak ini ngarep kuwi masamu. Wong lanang mingkem kelakepe perkara wong wedok bengok sak kecap. Kok iso kuwi lho wong lanang lho ning sampean ngene iki. Sampean nyambut gawe dige sapa? Ge ibuke, ge anake. Ge anak to. Ge keluarga. Sing nyekel pertama duwe sapa? Ibuke. Sampean kene kabeh. Ya ora. Lho. Sampean kene piro? Lho. Jujur lho. Ketok dalan ki ra jujur. Jujur. Ya. Duwe kabeh ki mbok kene bojomu apa ora? Ya. Umpama entuk kaya kira-kira 10 juta lah. Jenengan wenekke piro kabeh 10 juta niku nggih 1.200.000. Le sik ta manuta dalang iki konsepe wis to setahun pegatan Ora iso. Lah sampean ki yo contoh kaya aku lho Pak. Umpamane gedene aku dikei 10 juta, bojoku tak kei 100. Lah ya 9 juta 900 tak dolan karo iki. Lah bukan konco. Ngono kuwi kok jare wong lanang. Mangsamu karena apa? Wanita itu luar biasa. Selalu di depan. Sebabnya apa ya Pak wanita kok selalu di depan? Turunane Hawa. Hawa. Hubungannya apa? Hawa sing anu Adam jejak cerita Hawa kuwi lho. Lah, kekasihnya tak lagi yang sama itu. Bener toh? Heeh. Iya lho to dalange. Kuwi gak lagu to Pak? Lagu. Lah ya ora apa-apa lho, tapi tenan lho Pak, nuwun sewu lho. Wong wedok turunane Hawa. Hawa kuwi mangap apa mingkem? Hawa, mangap. Mangap berarti wong wedok iki mesti kecapane akeh. Mangap Hawa. Dadi akeh omonge wong wedok iki. Cerewet wong wedok, tapi lak wong lanang turunane nadi Adam. Adam ki mingkem. Wong lanang lak diseneni bojone mung meneng ae, akhire stroke. Iki wong lanang. Iya, pancen yo ngono kuwi. Iya ta. Masa yo mengenaskan hebat kaya apa lah digetak bojone dadak. Wes. Mulane nek sing ndelok wayang barang iki wong wedok-wedok do ning ngarep, sing lanang aku ngerti. Ning ndi? Jaga montor. Lah yo kowe yo rono lho. Lah iya. Nek contone ning jero mau, wong lanang karo wedok sing foto sing akeh sapa? Ibu-ibu. Wedok. Tapi nggih mboten masalah. Karena tidak ada ibu, tidak mungkin ada kita. Ada kita. Berarti sing penting lanang apa wong wedok? Sing penting wong wedok. Yo lanang. Lah wong wedok ra dintup yo ra iso meteng. Lho. Bocah iki. Saiki nek wong lanang duwe entut tapi ora enek sing nadai ya padha ae. Alah cepete lawang lho, Bro. Main wong lanang ora kakak nakal. Tapi kan tetep menang wong wedok, Pak. Lho, wong wedok ki rasa-rasa. Iyalah. Heeh. Rasa ndi? Lho, rasa bendina sing nyandak gawean ki wong wedok-wedok lho. Isuk umbah-umbah, awan nisah-isah, engko rodok sore ngeterke bocah sekolah. Engko terus bengi dikon uah-uah, mlumah, terus nyapa. Kuwi lho wong wedok apa? Kuwi masalah. Wong wedok kuwi kaya ngono kuwi. Tanggung jawab. Jane kuwi jane bojomu apa babu iki? Kok kuwabe kabeh wong wedok lho Mas. Lah yo karena itu. Ya bojone iki kok ratek. Aduh. Nyapa? Kulite awireng, Bos. Omong nih masyarakat nih bojoku kulite awayu. Kulite ireng lah kok ditukane skincare rega murah. Terus? Murah piye? Rega 45 mosok murah. Kuwi skincare pondot. 45 skincare kocok iki. Saiki skincare mbahku, wedake mbahku ki regane 2.500. Pipa nomor 4. Aduh Le, wis yo enek bakule to, Mas. Oh iya enek bakule. Wis enek. Wah, duwe sok omamu mesti. Lho, omahku kuwi nganu, Pak. Apik, Pak. Apik piye maksudmu ki desa lho? Oh, duwe iso. Lah apa lah apik? Omahku jeru. Lho, wis jeru omahmu jeru. Saking jerone dadi jeweru. Dadi kowe iki omahmu mlebu. Plosok. Tapi lak nuwun sewu ke kandelane lare niki. Niki kan kali kula pun ada sekitar 2 tahun ya, Le. 2 tahun iki. Alhamdulillah. Kula ngancani ndek. Cemantel. Iya, Mas. Iya. Kalau bengi cemantel apa wong bayaranku ping 6 urung mbok bayar ngono. Jere titip. Titip apa ping 6 lho. Lah jaremu titip. Lah ngono nek tak jaluk adekku sik ngosek ngono. Lah jaremu titip tem. Titip ping 6. Lah iki engko 7 kingko. Lah iki engko gak cetone. Iki kanca dhewe, Pak. Kusi kancaku pelek iki tenan. Iki dewan satu-satunya dewan Kediri sing pinter ngenyang dagelan ya sitok-tok iki ya.
tenan. Mosok alah aku iki sampe saiki ra iso ngomong, Pak, kula niku saniki sak menten ora mungkin iso ngomong ngono. Ora iso ngomong. Ora iso mesti ngomong ning omah ngono mesti. Wis mbok anggap dulur dhewe ya. Ya ora jane. Lah jarene iki lho kancamu dhewe. Ya dulurku, dadi aku ki omahe sampe apal, toilete sebelah kono. Heeh. Krane mati. Aku sering rono kok. Berarti apal jedinge ning kono, toilete ning kono. Engko liwati awake dhewe mburi kono serut rono kuwi. Ku lamar lek ngamplopi aku ning pojok kono terus kalau ngomong, "Mas, ampun kapok." Ngono mesti ngono kuwi. Tapi ora apa-apa. Serane aku ki dumulur, awake dhewe kudu gelem dulur ning dulur. Paham ora kowe? Itu termasuk budaya. Budaya lagi ngoten. Kados ngeten iki, wis ora usah mikir duit, sing dipikir Pak Kuswanto. Lah, ben dipikir beliau. Kita itu, lah iya toh. Sing penting kita itu kerja, meningkatkan kebudayaan itu gimana? Paham ora kowe? Cara gegere awakmu dagelan ngene iki. Aja ngremene dagelan. Dalang, aja ngremene dalang. Dalang iki luar biasa le. Delok sing ning ngarep dhewe, iki pimpinan mimpin bocah sakmene mbiyane, urung musik, urung gamelan, urung sakmene mbiyane iki. Itu yang pemimpin siapa? Beliau. Pemimpin apa wong kaya wong gendeng. Lah piye iki bocah iki? Kok iso ngomong gendeng itu matamu? Sik dalang saiki penggaweane apa ngomong. Ngomong kawit jam pira mau. Oh iya jarene Pak Purnomo lah ngomong dhewe gendeng ya. Lah iya ngomong dhewe disaur-sauri dhewe lho Pak. Nuwun sewu Pak. Piye? Jenengan mau minggah jam pinten? Jam 8. Jam 8. Iya. Kali sinten mau? Ya dhewe. Teng mriki ngomong dhewe. Iya. Wis suwi le. Oh bener Pak Pur. Sik ngapunten Pak, jenengan penate mlebet pasar. Pekan. Yo wis. Oh, angel tambanane Pak. Piye? Setelah saya riset di mana-mana, ora ning Blitar, ora ning Kediri, ora ning Tulungagung. Aku kepethuk wong edan ping pira ae, Pak. Kuwi tak takoni mesti jawabane kok padha. Masa, Pak? Sampeyan jenenge sapa? Ora. Menesu gampang Lah sampeyan nek kene lapo? Ora. Aku lagi iki mau tak kok alamat daleme Pak Kuswanto iki. Daleme Pak Kuswanto kuwi pundi? Ora. Masa ngono? Lah sampean teng mriki lah napa? Ora. Lah kok teng mriki nego sinten? Ora. Oh, Lokasi wayangan ora. Jebulane wong edan kuwi angger ditakoni jawabane mesti ora. Oh. Awakmu ngerti? Ora. Oh iya. Kan ngapunten wis teko kene. Nggih. Rene. Anu kuwi apa dulurmu ta, Pak? Heeh. Loh, dulurmu edan? Heeh. Ora. Ora dong. Oh, bapakmu kuwi? Ora. Adimu? Adimu ora? Jujur lho. Ora. Kok wis teko kene iki? Sampeyan kenal? Piye? Kenal. Ora. Oh, iki itu berarti. Loh. Kowe emang teko apa ngono rene iki teko apa? Ben, Pak. Tak sambung-sambune ben kabeh guwendeng. Kula wau kan nganu, kepethuk wong edan. Wong edan kuwi ora ning Blitar, ora ning Kediri, ora ning Tulungagung kuwi nek ditakoni jawabane padha, jawabane ora. Oke. Teng perapatan jenengan wong ngertos? Ngertas. Lho, tenan ora? Jujur, ngertos napa mboten? Roh ora? Sing di perapatan to? Nggih, wong edan. Ora ro aku. Lho, ya padha. Roh ora? Ora. Lah niku dulure sampean ora? Ora. Oh ya wis. Gendeng nemen kae le mulai jam 8 omong-omong dhewe aku lho sik. Sik to. Lek mune ora, lah apanya aku ora ro e. Lah nggih, ngertos ora? Lah awakmu apa ngerti? Ngerti aku sing tak. Berarti kancamu sing gendeng. Ngece wong kuwi. Jawabane ora lho. Moh. Moh. Kaya kowe jawab ora. Moh. Jangkrik tenan duwale sangel. Batang. Tak nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi. Ben seneng. Apa iso nyanyi? Ibu-ibu lho ben seneng. Nyanyi. Awakmu kok iso nyanyi? Lah ya pinter to lele. Nyanyi nadane. Nadane apa? Kuncine apa? Kuncine apa? Sembarang. Adik, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kowe milih sing ndi, Tem? Hah? Kowe milih sing ndi? Aku jelas. Yo milih sing pundi? Ela. Aku wis kenal kok karo Ela. Ela. Anu, nggih to. Ela. Ela lo ya. Heeh. Coba. Sing ndi? Sing nomor 2 lho. Kusangkakan panas berpanjangan. Bukan kainan denganmu. Bukan. Mbak, iki lak nyanyi. Oslo. Masa joget ngono kuwi, Pak? Ini tawari. Bareng gandengan iku lho ketok gak kuwates ngono lho. Tawari. Sing lanang kaya tekek, sing wedok kaya widodari. Lho carane kok triplek ngono ngomongane kancane kok tekek. Ora apa-apa triplek kena nggo aling-aling kok.
Di mana tekek itu kena ge apa? Mbok badok. Otok. Adik, coba namanya siapa dulu? Biar AA kenal. AA. Nak nyelok awakmu apa? AA. Nak awakmu dudu AA. Apa? AA. Aku itu sapi teng. Ojo ngarani sapi teng matamu sapi teng. Syukur nesu. Syukur. Dalang sapi teng. Dalange nesu. Awakmu lho sing. Apa ada dalang nesu? Adik. Iya, AA. Sapi teng raup nih kowe. Namanya siapa, Dek? Naila. Ya. Asli rumahnya dari mana? Dari Blitar. Oh, Blitar. Blitarnya mana? Betul, Kademangan. Kademangan. Oke, kesukaan makanan apa, Dek? Tekek. Tekek. Aku mau juga depi. Kuwi lho, dalange Sing makan. rada gedhe neh ngono kae lho. Nyambe. Iya. Bener Bocah wedok senengane nyambe lembadok wong lanang tenan lho bocah iki. Aja mbok padu, Pak. Wong wedok seneng nyambik sebabe apa kok Dek iki seneng nyambik? Sebabe nyawang wajahmu ku kelihat terngiang-ngiang nyambik. Oh gitu ya, enggak masalah. Mentolo tak taleni terus. Lah ya. Oh, mbok mulai. Bondo mburi ngono. Mbok taleni. Diseset. Terus mbok coba seset engko terus kayakku mbok dusi aku. Lah ora. Paling mikirmu ngono. Nyambe lek didusi ora enak. Lah paling kok mbok gendong, mbok tak kene plek. Terus didusi diusuk-usuk. Ora. Apal aku. Modelmu wong wedok ayune kaya ngene kok seneng karo awakmu kuwi nek awakmu ra duwe sapi Brahma Songo iku ora mungkin. Lha nyapa? Ya ben to. Ya terserah aku to lele. Lho wajahku kok lho dene wong kene lho mau aku mlaku. Ya ampun percil ganteng. Apa enek percil Tek kono ora percil. Percil ganteng nopo elek? Elek. Lho, elek. Masa ngomong sapa to mas aku nek kono. Iya jali. Lah jare sapa? Ora tenan lho Jajal balik. Sing buka lho sapa? Percil ganteng nopo elek? Elek. Ya to? Ya ora, ping pindho wis elek terus lho. Lah kan sing ngarep to, Pak. Lah sing kene kan urung mbok takoni. Iki lho kancaku, Pak. Iki kancaku tenan. Aku mau liwat kene to. Aku mlipir kene. Percil ganteng. Iya. Takonono. Percil ganteng nopo elek? Elek. Ya ora. Piye? Wes to, elek tetep elek aku. Lah elek kok iso sombong. Ben sombong dhisik ora apa sae. Dadan coba. Wong kene kuwi wis ngerti, nak petuk percil mesti bathuke no. Lambene jeber. Irunge nyepor. Ya ben ra apa-apa nyepor karepmu ra karepmu ora maksud. Sementing bojoku putih ora ilang. Sesuk bojoku arep tak gamping. Iki blentong-blentong manang kulite. Coba. Kusangkakan panas berpanjangan tak senang berkau. Piye ta? Iki sindan iki klepe mati sisih ketok. Ya nyapa kok. Kan kudune awakmu. Sindan kok gawe kelep. Kudune nyontone sik ya Mas Nyontoni. yo. Piye? Lah, ya langsung ngono lho. diobong. Ya jar piye? Oke, kalau laki wanita itu juga kayak gini, Pak. Ayo coba. Bukan sekejap. Ayo tung gentak tung. Bukan sekejap denganmu. Bukan mainan satu. Engkau pun tahu. Berarti pas Oslo kuwi ya. Jono. Itu manut aku penak-penak. Kusangkakan. Ayo, alon-alon. Tanganmu itu, tanganmu lho. Tanganmu kuwi lho kok iso. Kudune ngene lho, Mbak. Lah dadi iki kan Alah. nyapa? Nyapa to? Sewodok dilosor aku. Ayo, ada. Kusangkakan panas berpanjangan. Oke. Senang berkau jauhkan kau anggap itu suratan sedikit dia wajahmu. Wes, niki saya, Bos. Sip. Nyanyi ya, Nduk. Iya, Pak. Nyanyi karo AA ya. Walah, alah. Halo, Bos. Karo AA. Percil. Aku mau nyelok. Lah iki lho delengen lho aku moh nyelok AA. Wes kowe nyanyi karo Batang kuwi lho. Pak Batang piye to? Ya kowe karo kowe iki lho. Raden Mas. Sapa? Surya Widagdo. Iki lakon winganane. Ayo, nyanyi apa kowe duet apa duet? Sing enak. Ya coba. Anut Nadane apa? Pakai nada apa? adane anyang-anyang, Mas. Ayang-ayang. Ayang-ayang iso. Lah yo lagu sing kuwi lho, romantis to, Pak. Iya. Do dewa ning asmara kuatno atika. Lah piye ta? Nembang ora ngono kuwi. Apa nembang merem ditinggal wedokmu mlayu ilang. Lah aku cek aku kan masih suci lho, Pak. Suci diengkolmu. Aku gak pernah kedemok karo wong wedok. Kira nadane FF coba FF. Wong ayu
tresna mungkin narya tambah susah jroning batenku bagus antep narasa atimu tresnaku donas jroning sing nyanyi iki lho kono ta nyapu kok lah awakmu mau pas ayak suarane kok awakmu pas wong ayu matamu nyawang aku kok ora Piye to Mas? Wae sampean ki meneng alun-alun kono lho. Kok ya tekan kene iki kowe iso berarti suara wedok iso lah iso umpamane iki dadi wit heeh awake dhewe India umpama wit oke umpama iki dadi dekorasine oke kowe meneng wae wong dadi wit nyilih sedelak ya Siap. Nilai sini tak dadene wit. Wit kuwi gak entuk obah-obah nganu gak entuk guyu. Wit kuwi tengok-tengok. Ah, ceritane India kalau guyu, lah guyu disayang karo guyu kok. Enggak nek guyu tak. Kowe wedoke aku lanange ya. Kowe wedoke ya. Aku wedoke. Wedoke. Oke. Saiba. oke kakak Ada nih, oke. aja Ya bener. Oh Saiba. Kowe aja guyu. Nganu. Wite iki mosok kena angin to, Pak? Lah ya kok iso kowe tak hayu-hayupen to, Bas. Kowe meneng wae. Wes tak aku sik. Nadane Mas, hilang Mas. Ya kowe ngono, kowe dadi wit ora usah guyu lho, Nduk. Ayo. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh Saiba. Iki kok ora masak biasa. Oh Saiba. Meneng kowe ngono kuwi. Ora guyu kowe ora guyu. oh sayangku oh sayangku oh sayangku ku cinta padamu sayang witnya ini loh bunganya di sini oyotnya di mana ya Ini oyotnya. oke sayang kita lanjut Oh sayangku, oh cintaku. oh sayangku ku cinta padamu Aku tresno kowe, aku sayang kowe. Muga-muga wae gendang dirapekne. kowe ya tak sayang ojo sampe ilang tapi apa mungkin lanang rapi lanang Ora mungkin, ora mungkin, ora mungkin, ora. Mosok ayu ngene mbok kok dadi wit lho. Lha ora aku ngene-ngene. Lah kok Dek. Takon tapi suarane enak, Bos. Penak niki. Niki kersane duet kalih niku mau lho, Bos. Oke. Ya sik. Siap. Siap. Oke. Nyambang karo Nduk ya. Cahayu. Nyambang aku nanti dadi wit. Aku dadi wit kowe mlebet-mlebetane gini ya. Umpama awakmu dadi wit aku dadi kucing. Lah nyapa bener lak cwakar iki. Ngawur nyapu dadi kucing. Ayang-ayang cah, ayang-ayang.
Yuk, 3, 2, 1. Masih bersama campur sarinya musiknya Singapura, Thailand, Vietnam. Ngomong aja campur sari AFF. Linya apa tuh? Ya band. Campur sarinya Indonesia. Oke, Jawa Timur. Yuk, ayang-ayang Utana Sebaya. Hadir pada malam hari ini. Sayang, cintaku padamu akan selamanya selalu tumbuh seperti pohon disukani support. Terima kasih Adik. Iya. Amit nuwun sewu tasik wonten bintang tamu sing mriko. Disupport mawon nggih. Lho, tasik enten. Wonten. Support eso. Support ditane Pak Kusmanto. Siap. 3, 2, 1 permintaan dari Bapak tuan rumah. silakan atur panggung saya. Waduh. Mas Bercil. Dalam. Lho, kancamu kenekan-kenekan iki bener iki. Lah niki wis genah Mbak Probor ini. Singo ya apa lagi kowe? Lho wis tak celuk iki. Probor ini, rawuh rene. Selamat malam Probor ini. Selamat malam Om, bagaimana kabarnya? Baik. Alhamdulillahirabbil alamin. Lama ya tak jumpa kita di sini. Iyo. Mbak Probor ini kemana aja? Kan omaku di Surabaya. Oh, di Surabaya kok bocane kayak Sumatera loh. Iya, ke Surabaya campur Sumatera. Enggak jomong tak tunjuk. Awak ngono capok. Mbak Probor ini. Enggak. Setelah kita jumpa yang kemarin itu kan saya langsung ya katakanlah jalan-jalan ke Jakarta. Oh, ke Gue Jakarta. agak lama di sana. Lo ke Jakarta. Oh, Jakarta, itu loh, iya. Propo ke Jakarta beli tempe kere itu loh. Tempe koro. Tempe koro. Lame kita nggak jumpa, saya di Jakarta. Oke. Aduh, saya di sana tidak dapat pekerjaan. Akhirnya saya di sana Terlunta-lunta. Terlunta-lunta. Keleleran tegese. Wah, senenge mboten koyok bengi niki. Ketemu jenengan. Siap. Ketemu Pak Kuswanto. Pak Tasyakuran. Ketemu Bulis Dinas Pariwisata dari Kediri. Dinas Pariwisata Kabupaten Kediri. Ya ampun, syukuran nanggapno wayang penontonnya nyengkuyang koyok ngene. Lah iya sakmene kae. Koyok ngene Waduh. dukung syukuran bengi iki. Betul sekali. Kabeh iki kan yo meraketkan seduluran gedhe kekadangan. Betul, silaturahmi kalian yang baik. Halo, aku yo Dikawui kali Pak Dedi. saya terima kasih banget ya. Bengi iki Mbak Probor ini rawuh, Mas Persin rawuh ya. Mas Lenem rawuh. Iya. Halo coy. Hei. Jadi ini pengenalan seni budaya untuk anak muda. Nggih, dengan begini kan semua banyak orang tahu. UMKM berjalan. Halo coy. Hei. Ini nyapa to? Kok nyela-nyela kancane ning kene papat to sing omong ae ngono iki. Loh, kan masih menyapa, Mbak. Ya bagianku kapan? Bagianku Lah sing kapan? ngomong rene sik sapa awakmu? Menjaluk opo kowe? Arep ngomong apa? Aku njaluk duit to, Mas. Aduh. Lagi ngomong karo dalang lho matur nuwun apa piye lho? Lah iki langgananku to, Mas. Langganan opo ya kowe teko kok ora
kerap kenal. Yo ngono kuwi ta Mas nek sing wis aku wis ora Senengi. disenengi yo ngono kuwi ketok ora kenal to Mas. Iki to mbiyen kowe ning ndi ta? Aku ning dhisik ning dadapan to Mas. Yo iki langganan kuwi. Dadapan kuwi ndi Kang? Dadapan nggon apa to, Mbak? Yo ning kono iki nggon jual beli. Jual beli apa? Lah kowe bakul apa? Aku bakul kroto to. Pakan Kroto yo pakan manuk. manuke sapa? Manuke Pak Kuswanto. Manuk Mas iki manuk ocehan. Oh, ocehan. Lah iki Mas Wawan iki lho. Mas Wawan. Piye to? Bendina turut ngono lho. Dalan. Pamenang ku payah yus. Apa? Cuma lagi ning kono. Lambimu. Wage Ya ngono aja pengepul diomong ngono nang ya. kene lho, Mbak. Kuwi iki Sampeyan seniman. Maksudnya iki yo seniman ki anak-anak buahku kabeh. Aku ki kan yo anu mewakili saka Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Goleki seniman. Mosok awakmu Bapakne lah. Kita kelumpukne terus sak Kediri terus tak bong. Maksudnya kita diberdayakan. keterampilan. Nah, diobong semangat. Semangat. Maksudnya oh. Nduk Cahayu. piye Mas? Mas Awan wis ketemu. Iya. Pak Kus ngaturne apa? Pak Kuswanto matur nuwun, Pak Kuswanto. Apa wis dikeki? Durung. Lah kok matur nuwun? Lah mbok menawa lali kok. Matur nuwun Pak Gus. Matur sehat nuwun, Pak selalu, Gus. sehat Nggih, selalu. Dongane sehat, Masalahnya dongane gak- panjang umur. Amin, amin. Kurang anu. Sebagai seorang seniman mosok yo ndongakne ngono. Rene. Prop. Kurang luwes gitu Kurang ya. luwes, Karena iya. ini pengenalan pengembangan seni ya. Seni. Antara seni Dinas budaya. pariwisata kuwi lho. Kabupaten Kediri lho Mas. Kabupaten Kediri. Kate bengi buli selawo lho nggihmu. Wah, Terus pakai bahasa yang tenan bulis. Heeh. Enak. Dia apa kowe? Pelok barang Pelok Pak barang, De pelok barang. nyuwun. Masalah kuwi ora genah masalahe. Lah nyapa? Iki koyo iki lho. Kaya kancane. Seniman ki nek apa-apa gawe tembang gawe. Ya lagu. iyalah. Ya contone piye jajal. Emangnya kamu bisa? Mas. Bisa. Aku tak ngerumus lambemu lho. Cek. Mripate gawe hidup barang. Itu apa? Dengenane hidupe sapi, Bos. Lah wingi mlebu rumah sakit baptis. Lah gara-gara takon nukone hidup to, lim hidup anakku. Lah kok ditekone lim altiku. Tak puasang terus alah merotol sama matane. Sesuk 5G. Ya aja ngono to Kang, lambung jlomprong Iki niki malah nyedakne aku kok. Wene ana kaca sing langsung ning mripat kae. Kaca. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Cobi kuwabe nggih kersane wong Kang ya Bos ya. Nggih. Ora kaya awakmu. Opo to? Iya. Awakmu po iso. Iki budaya iki ngene iki. Lho, ngono Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Tepanaken nami kula Praberini saking Sidoarjo asli. Sumangga sesarengan atura panuwun telepan nyuwun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan niki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasa. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah barokah. Amin Allahumma. Amin. Matur suwun lho Mbak Probo. Nggih sami-sami, Bos. Kuwi nek ketara sinden nyambi modin ya ngono. Aja sinden nyambi. Lah kaya ngujukne bancaan ae. Jenenge seniman itu ya harus dengan nada. Ya karakter sendiri dong. Iso ora tak Iya, kuwon iya. ora iso. Mas, Wawan, Dalem. aku kenalan nih Mas. Eh? Ya iyalah Iya ketenan. no. Oh. Sak pinten, Pak? Samene lho, Mbak. Laras iki Lho lho. kuwi lho sepelok kuwi lho. Nyuwun 1900 Alah, kakean sewu sederek-sederek sedaya. Nah. Kene wong telu muni. Iya. Rada pepet. Nuwun 1000 sederek-sederek sedaya. Iya. Wes gak neping 6 jebol. Nuwun 1000 sederek-sederek sedaya. Iya. Nuwun 1000 sederek-sederek sedaya. Iya. Mas, Apa? iki genep sak jam nu kupingku jebol. Lah kok ya mbok boleh Nek iyone rasa banter-banter ra iso to. Oh iya, alon berarti.
Nuwun sewu sederek-sederek sedaya. Ya. Ya. Jare kalem. Kok kaya kancamu jagongan. Lho jare aja banter-banter. Biasa. Iya. Nuwun sewu sederek-sederek sedaya. Iya. Tepangaken nami kula nyiliti saking Kediri asli. Iya. Apa? Nyapone. Kula mriki badhe nyuwun apa? nyuwun duit. Nadamu sok luput. Cih pakai. Aku nek kenalan nganggo kuwi gak iso, Mas. Sing iki lho Nek tembang lah gak iso. Tembang. Oh tembang. Kayak lho masyarakat itu lho. Pelok. Oh pelok. Tetep pelok. Pelok. Sing anggal pelok. Mbak. Pelok barang. Lho, Pakde. Adem di sampean? Lho. Adem dhuwur. Oh bener. Mendhuwur kuwi njaluk karo Gusti Kon kayang. Pak De, 6 Pak De. 6 Pakde. Mas Percil. Dalam Ndase lah rewe suwe kok njuburi. nggih lah niki lho. Lah niki kula niku ngimbundak lho niki mriki lho. Masa gelungan iso dikono Aku Ayo kok penak men gelungane ceklek ini. Apa? Telek barang ya ning kene kok. Nesu. Yalah. Iki Ndas nggo nembangi nganggo dolanan. iki. Iya. Ndang. Susu tak pas dianteng bocah iki. Pas. Ceritane wong seneng tunggal sambale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Apik lho, Pak. Saya suwe anggere jejer lakal tangane. Banjur kondo Mas, aku tresno kowe. Godhong tebu, godhong pandan, Sugeng dalu masyarakat Padangan. godhong pandan kabeh siji. Wong Padangan akeh rejeki. Godhong pandan diwadahi tampah. Wong Padangan akeh barokah. Godhong pandan warnane ireng. Wong wedok sak Padangan ayu meteng bar. Masalah Bocah gundul kowe jane tuyul apa bayul. Bocah plontos kowe sapa tok metengos. Bocah botak windas apa preman. Nyiliti kon iki wong apa anomali. Aku iki Apa dek? Aku iki keturunan. Oh, no. apa ecek lho keturunan apa ora kemana Blontong, piyuh. Blontong. Nun sewu lho Mak. Nggih. Wah, lha kok iso kaya ngene ya. Ya kok iso kaya nek kembut. Waduh. Reja-rejane jaman tak jenenge pentol beranak tungdak dadak. Loh. tak sawang wujude kok kaya ngene Enek siji loro rambutnya sing keri. mlayu ngalor mlayu ngidul kok unyal unyul Jerawut. sok reja-rejaning jaman tak jengakno tuyul tok Tak sawang-sawang saka mburi kok rodok jeglong-jeglong ngene ndasmu. Besok ana rejane jaman. Tak jenengno munggah mudhun. Nyapa? Enek sinden. terus Ndase kok ning ngarepan. Rejane jaman tak dunyane desa. Dadapan. paling ora ono sing
sinden kok mlayune gendandakan. Apa? Sinden ning Lah timbangane opo ndas kok munggah mudhun. Lah sak potongane ndasmu ngene lho kok buru. Kuwi kudune munggah mudhun. Ombak-ombak. Masalahe kowe iki ora kaya kanca-kancane lho. Ora kaya kanca-kancane piye to? Umpamane karo ki ya sinden sing iki, sing urung ki. Sapa? Ki. Lah nek casik bocah-bocah kene ya pangananku kabeh to Mas. Lah. Kok sok lancang kate mbok pangan. Sampe mbok pangan. Grangsang. Maksud iki kabeh iki siswa-siswa. Cek. Muridnya sampean Murid. ajar nembang nang sampean. Yo ning aku kabeh. Lah sampean kok malah Aku kan buka les-lesan ning omah. Lah sapa nih? Sapa? Primagama. Jenenge sinden yo les. Contohnya ya. Nembangi kaya iki lho delok nadane. Jajal. C. Les vokal iki lho rungokno. Aku ora nunjuk kowe. Aku ora nunjuk. Ya kok nyekel mik. Kono. Kene. Kono. Kono. Wis sing penak ngono lho. Mas, Hah? enek cacili wedi, Mas. Ora le aku wis jinak kok ya. Ora usah wedi ya. Wedi lah kowe iki ape nyakot. Aku sampean koyo dung sahur ya. Anomali ya. Oke, dadi tingkatan nada kuwi enek. Coba Oke. Lah tak tunjuk berarti muni ya. Urung berarti tak dasmu. Iki lho wis iki ngene. Ditunjuk muni ya. Coba. Rambur. Nah, sakono kowe, sakono. Dadi 1 2 3 kowe nyapo. Ancang-ancang to, Mas. Kowe sakmono. Oke ya, yuk 3 2 1 tak tunjuk muni ya. 3 2 1. Oke, sing dawa. Oke, aku dong Ayo dicocok nih to Mas. Sini Pak, sini depan. Coba 3, yuk. Oke. Mas, kok aku wangel itu mbak? Ya delok tingkatane to, sampean berarti pinter dhewe ngono lho. Lah kene ngapale kok kangelan to. Blotok. Mbak, ayo. Ayo, Mbak. Yuk. Cu. Oke, pinter. Bisa saya? Benak kowe wesan. Masa arep nyanyi masa Yo ben yo sakarepku to. Iya. Ora wis sesake dadi nyanyi wong 3, wong 4. Iya Mas. Ya coba. Semuanya. Semuanya ya. 1 2 3. Ya 3 2 yuk. 2 gapak. Oke. Yuk. Munggah mundur. Ayo gitu ya. 3 2 1.
Cacai penak lah karo aku. Ayo. Lumayan iso. Lumayan iso. Kayak ngono mau. Ya seto. Jok cerewete. Iki lho penak lho, coba. 3 2 1. 3 2 2. Penak lho. Yo iki yo iso lho. Cah telu yo pinter. Mata harus awas, telinga mendengarkan. Gedean kok ngono lho. Gedean. Siapa lho? Oke. Pak, tumbasno dolanan kuwi, Pak. Hop. Kowe ora iso nyanyi masalah kowe. Lah mbok ngene ngisor dhuwur. Lah kacane kene iso kok. Kabeh ku fokus lho, Mbas. Ketoke kok enak sing daerah kene. Apa ya mesti? Ketoke kene mau enak-enak mau. Ya. Nadane Mas coba. Oke. Lagu yang sekarang ya. Oke. Kalau kamu bisa lagu yang sekarang yang lagi viral. Oke. Duet karo aku ben macange ora isin. Oh iya. Iki Dinas Pariwisata lho. Kabupaten Kediri. Kabupaten Kediri. Siap. Aja anu Pak Pamera. Iya. Minor. Benar, Mas. Minor. Cintaku hanya kamu. Iki lho nyanyi. Viral lagi kayak ngono kuwi. Ora usah kayak kuwi. Malah ngabab. Cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. lah iso lho. Tresnaku yo mung kowe, Tresno abang jambu. rinduku yo mung kowe, Rindu anget kuku. Deloken wit gedang, Yen to uwoh metu ontongi. deloken bocah perawan. Yen to turu ketok ontongi. Asik. Ontong gedang. Ontong gedang. Ontongi Pak Kuswanto. Asik. Ontong gedang. Ontong gedang. Wene dalang bawan. Ceng. Ontonge dalang mlungker. Mergo mlungker dirubung laler. Apa ro gedange dalang? Oh ngawur. Maksudnya gedang nek ngarep kan. Iya lho maksudnya anu gedang Sajen kalau. Ora enek lho gedange lujur ora enek. Ada Dok, Cang. Nyanyi ya, Dok ya? Nggih. Aja kaya Om Gundul ya. Ya. Ayo nyanyi apa, Dok? Wonten pamundutan mboten Mak Cange? Wonten. Ah, monggo dari aku. Sambel kemangi, mangu, grigis. Oh, grigis sak sampun. Sampun. Sing dereng mangu kalih sambel kemangi. Mangu sing lagune piye to, Prap? Mangu piye? Jangan salahkan paham itu. Iya. Hop, luar biasa. Udah enak. Yuk, langsung saja sambel kemangi. Loh. Latihannya mangu lho. Versi ada versinya Iya toh, Mas Percil. Nadane wis mangu lho, Po. Latihannya mangu ngono yo. Cerita kita. Oke, mangke mangu Mbak Esem mriko. Niki ampun mangu riyen. Wis ora mangu iki tata kok bocah iki. Lagi. Wis awakmu tawang mangu Lah. Masa dimboi tawang. Napa tawang mangu dalem? Ayo. Nggih. Kowe menyanyi apa manut? Sambal kemangi. Oh, lah Oh iya sambel kemangi pas karo penjalukan. Patuk aku, Dok. Pasti sesuai permintaan. Walah. Sambel kemangu iki pancen sambel kemangi. Sambel kemangi keplakane gedang arepe piye? Tak tung. Oh iya, lah iki lapal. Mas. Tak tung delang ya Mas, undangane. Ora sambel warai ya wis. Balungane tak tung delang balungane. Ding ding ding. Notasine lho. Moji nem cilu. Lah mau akur. Jajal dulu Mas. Moji nem cilu jajal sepiro?
Lah ora kena lho. Ora kena lho. Catetan niku kleru to, Mas? Lah. Menika jenengan niku lho sing kleru. Tutuk jenengan tutuk. Lah, kudune piro Mas kudune Mas? Monem ngono paling. Monem ci. Monem ci. Nah, iki lho. Jajal Mas. Monem ci. Monem ci. Nah, pas. Monem ci, monem ci. Monem ci. Iya mau ngawur. Kita ngawur aku ya. Iki kudu ngawur iki. Monem ci. Jinem ngono. Enak ae. Yo. Ayo Mas Arya. Ya. Nuwun Nduk Cahayu. Alhamdulillah. Nggih. Mbak Probo, Nggih Om. suwi ra ketemu lho Mas iki karo Mbak Probo kuwi. Lho ki dangu to. Lah niki nembe main medal niki. Sapa? Metu tekan ndi to? Kondi. Kok gadean. Mbok kira ki jarit to apa Mas piye? iki baranu anu ning gadean niku maksudnya. Aku nggumun ra sampean lho Mas. Napa? Iki lek ngaturi piye Mas Brojo? Napa nih? Nyai apa Mbak nek ngaturi? Iki batang. Lho, Jenengan kene ngaten nggih nyi lah. nyi ya. Sapa ta jenengmu ta? Nyiliti. Oh gak kowe enak dirungokne. Lek nek nyeluk piye nyiliti? Nyilit. Oh nggih. Oh tak sawangket mau ki aku nyawang ya. Lho. Genak sae ngoten lho. Lah iya. Lho, lah kok gede sih. Mau ki kok omah iki kenceng, Mas. Lah terus. Ning mburi aku lungguh pinggir genset lah kok lebar sih. Oh, Kepanasan paling. Apa Mari karet? tak go ning Thailand. Salut tenan. Kok kene ketok wayu ya men Jen. Napa Sapa? Cin? Wah lambene maneh kiye namanya. Wah, Jen. Jenengan demen to kali. Oh ya ora maksudnya ki ekspresine kalau apik ngono lho. Sae lho jenengan Demen foto di rumah mawon. tamu. Wis wis digodo karo dalange. Ngene iki kan nandakne anu Mas Wawan ki Maksudnya penghargaan tresno. gitu loh, ekspresinya itu sangat-sangat Alah matur istimewa. nuwun Mas Wawan. Jen. Tanggal pinten malih nih Mas? Alah. Lah, oh langsung takut jadwal. Tanggal koyo Hubungan nyambut iku gawe apa, he? sing sregep. Iya, iya. Nyambut gawe sing tanggung jawab dan disiplin. Lah iya. Malah goleki tanggale sampean berempat lho sing angel. Lho, Iya to. Bengi iki kan manut jenengan berempat to asline. Cih. Iya lah ya Lah mulane. masalahe kula kalau wingi pun saged. Piye? Niku lho kalau momor lho saged. lah kula kalau wingi teng Jakarta Iya. Nyapa ning Ngadep Jakarta? sapa Cahayu? ngadep Pak Presiden. Pak Prabowo. Ngadep langsung. Nyapa? Ngadep fotone iki lho Mas. Foto. Nama Foto. foto. Mas aku nek langsung ngadep Sing ngarep-ngarep iki lho nyapa? Teng sekolahan niku foto teng sekolahan. Mbak Prabowo men Nembang. Lho, Lembang. Jawa Timuran. Lho lah iso. Oh lah Mbak Probo lho lak nembang pun mboten anu. Iki Jangan diragukan lagi kalau ini pasti bagus. sapa bapake Mbak Prabowo? Anu legi. Tawar. Promo tawar. Mbak Probo niki kondang-kondange Iya. Presiden Jawa Timur. Mbak Prabowo. Kala wingi tampil teng Indosiar acara dangdut tempuran itu Pantura, Mbas. Pantura. Dangdut Pantura. sosis so nice. iya kuwi maksud kuwi. Paling kae karo kancane kuwi dijokno. Lah iya ngono lho. ning kala winginane nderek tahun 2025 juara KDI Kontes dangdut Kontes dangdut Indonesia. ketua dadu Indonesia Dadu matamu. Aja. Heran aku. Heran aku tak sabar-sabar. Iya. Sabar, iya. Aja kaget kau, Le. Heran aku. Aja kaget. Goro-goro awak. awakmu tak pamer-pamer nih Aja kaget. Ya dipamerne ku sing apik. Wong mbok kaya aku ngene iki. iya iya Lah, Lah aku ngomong ayo A B yo B C yo C. C ya Mas Iki sinden saiki lemu. Yo kowe gisine apik no berarti. Rasane. Ya iki. Iki Slendro. anake tawar. Iya bener. ngeten-ngeten nih guru loh Mas Mosok. Maksudnya guru, Maksudnya? guru ngaji, guru sekolah. ora Lah guru apa? gede ra iso guru ya iki Bu Bahagia loh Mas. Makmur lho kok iso Makmur. putih kok iso kuwi. Wah, komburi pos. Loh, bertanda makmur maksudnya Nggih. makmur. Ya, Mbak. Bener. ini ngaturke napa Ya iki lho. Ya iki tembang. Ini apa to ya manut dae to. Iki iya lho. iya Mas
menengo lambemu. Nano. Nano ndasmu. Nyapo kok Jadi Jawa Timuran. Ya Jawa Timuran. Jawa Timuran kabeh iki Jawa Timuran. Kediri iki ya Jawa Timur le. Kediri kutane. Sing dadi Nyatane. Ayo. udeng ora? Sing ora. Iso apa gak? Iso ora? Ora. Lah matamu kok pelilak-pelilik kuwi lho. Sing nilik iki lho sapa? Lah kuwi kok iso ngingeti ngono karo matamu ombo. Pancen kira mata. Sapinten Pak Dik? Gandang ning ler sekar gadeng. Oh, iki genen dalange yo. Dalange sak server karo kene. Jenenganku sebagai seorang pemimpin pagelaran yang namanya dalang. Heeh. Kudu nyontoni sing apik. Iya. Nek enek arep wong nembang keilah kesempatan. Sama Mambiat mayon eman. Apa kuwi? Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie iso mikiri. Gedang sopo sak corong dipangan codot timbyang worong biangor kulun ison pedot. Parian ya kok. banyak pinter tenan ya. Aku iya. Lho kemelok lagu apa? Melu ora? Lah coba parian. Aring-aring bakar gedang campur sari. Campur sawi. Campur sawi. Alon-alon Mas gedang Mas. Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering mikir angsuran BRI. Gedang rojo sak tundung dipangan demit Pak Koswanto kula nyuwun dhuwit. Mesti kok ngono. Dari parian. Ora enak belas pariamu kuwi. Terusno. Kuwi malah terus aku mau. Suarane. Yo enak-enak yo teh alon-alon hal penting pelakon yo. Gandeng belam biang. Dong. Acara malam hari ini disponsori oleh Kerupuk Gorongan Wedi. Apa iso cepon? Tanganmu Waktu ganti arani pasir, waktu kambiang keli ono ring pinggir, buru ketemu awak langsung ngesir, kelibekan kaya kelangan pikir. Nganu, iki jenenge intermezzo. Iya, Mas. Kulon gunung wetan segoro malah badok krok. Hei, Wayahe nembak gentenan. Ora lho, kowe ki lho mangan opak mbok mie iki karepmu iki. Kerupuke watos. Modelnya kaya sing ning YouTube ASMR ngono Lah kan. iya. Ora masalah kowe ngenyek aku. Sing penting aku ora tau. Nyapo aku bocil. Masalah kowe ora penak. Lah nyanyi kaya iki lho jedek no langsung iso maplek kuwi gamelane slendro. katon biru Lho, ning kono sasana nyenengno ati. iso Soto nek slendro Iya. Yo. Rehadi. Rehana. Rehadi itu kan bakso Rehadi. Rehana saiki rabi Rehadi, Mak. Ngawur kowe ngawur. Ngawur Rehana. Terus. Aja takon Senang susah bisa ayo ta kowe iki lho
Tahu bulat. Tanah nyuk. Tanah indah. Gulu pedot. Meliaring Taman Makam Pahlawan. Taman Sarinus Wantara. Sarinus Wantara. Cintaku hanya kamu, Cinta merah asik. Rinduku hanya kamu. yes. Ini deh, Cayu. Halo Mbak Ana. Halo Mbak Ana. Ya Allah, lama enggak ketemu kalian. Ayo. Yo mangga sing kersane yo. Iki Mbak Yuku dhewe Kita itu tidak boleh seperti itu. Wah, jan. Paham enggak kamu itu? Kita lama nggak ketemu, Mas. Jan kaya kucing dipakani kalau mak. Mbak Ani kan? Ana itu cantiknya tidak berlebihan tapi cukup kamu saja. Kamu saja yang di hati. Telengenteanku. Ngapa? Liane. Gundul ono. Delengen wit gedang. Jan gelem ya mong sepisan ngono lho jane. Sepisan akhir terus mati. Mbak Ana, tadi ada permintaan yaitu mangu, Mbak. Oh iya. Gimana habis? Ada. Sudah. Udah. Oh sudah. Oke. wis entek. Saya menikmati Pak Upil nih loh Mas. Ya, Pak Upil itu. Kamu tahu Pak Upil? Apa Pak Ente yang makan upilit tok. Wih, cek lo tak ngei lo. Wih. Sangu ini permintaan dari Mas Heru Rakimin. Heru Ramadan. Gile. Apa? Gile. Pantol giem Mas. Ya, Mas Gawer. Oh, Mas Gawer. Kayak mau ngene kono kayak. Oh iya, sedih. Unjuk gigi, tangannya angkat tinggi-tinggi. Mas Gawer. Setia dia. Iya. Atas-atas nak temriku teng tebu-tebunan nanti serondol luwak. Iya. Luwake ora mungkin serondol, luwake ning kene. Enak wong muni luwak mentuweleng mripate. Mang nadanya seberapa kakak? Coba. Makanya Luwake buntute ning mburi ya. Sak surati. Jangan Masih bersama Seni Jaranan Rokok tanpa busana. Udah, ono rogo tanpa busana. Ini berpasangan ini aku sopo. Sabar kan? Mas Gawer. kamu kan sedang mangu. Oh iya, Mang. Suatu malam Adam bercerita. Adam jadi dulu kono dudu Adam Nabi. Berdamai dengan apa yang terjadi. Terima kasih Mbak Yu. Terima kasih. Luar biasa. Luar biasa. Emang spesialisnya itu sendiri-sendiri. Iya, Nah, bahasa Indonesia. Popan. Ada versi baru loh. Apa itu? Madura dong. Waduh sip ini. Nanti aja kalau ditangkap ya. Iya. Nanti Mbak Ana ini spesialis pop. Ning omah bakalan pop. Ya apa rek kadung tarungan ning kok ya. Gini. Aku jalan loro iki, Bos. Sing urung loro. Siap. Loro. Monggo. Perdamaian. Ayo. Damai. Dikajak salah faham dek bule. Oh, anu. Ongkuhna ho sapa Sapa? setaro
apa? Tiga edisa mula aku hendak cerita bulan kalamun bulan ampun tak pada. Adik-adik, kaset ini bisa dicari di warung Madura 24 jam. Aduh dia remade kan aduh. Iki lagune kudune karo gamelan. Gamelan Mas. Lak mau wis ucul musik saiki balik ning gamelan campur karo musik. Oke. Lagune pamundutane Mas yang di belakang tadi yaitu Napa? Anoman Obong. Wah, Mana bang? Iya gitu. anomane ndi, Pak? Iki. Kuwi obonge kuwi. Nembang apa Mbak Farida? Farida Pasar. Mampir. Oh, mak lampir lah. Farida Pasar. Baru masak. Sisi Farida Puter. Enter. Apa sih? Nyusul gak proper. Apa? Iya. Ya nggak apa-apa ya. Apa? Iya enggak apa-apa. Apa? Apa Kakak Farida? Katanya Anoman. Iya. Lupa. Kalau kamu ikut gabung ke tim ini juga, kamu harus Suka. Harus gimana? Harus gemuk. bunder. Harus bunder. gemuk. Harus bunder kaya ndoksin paling tidak. Resepnya apa wi Mas? Ben iso gemuk bunder. Besok tak biasa gambare. Ya. Yuk, Anoman Obong terus. Caritane. Caritane. Anu, niki wonten sing bawa napa mboten? Anu, niki lho yoga jenengan. Nanang. Kon bawa. Gauri. Enak iso, Mas. Iso, Mas. Siapa nanang? Nanang. Bayu, Mas Bayu. Yuk. Mas. Alah rene to. Iso suwi. Mas perwakilan Mas. Ki sor bejek lho, ki sor bejek. Sar beje, gasli sar beje. Iki sor waru arek iki. Sar beje deh karena. Sor bejek kan. Oh, yang wingi tak Aduh, Farida tidak ngerti sar beje deh karena ya apa sih? Tretan Bibi kan. Oh, udah apa sih? Kaya pas ning rum-ruman. Ayo ning rum-ruman. Ayo, ceritan. Ceritane Aja mas. wayang sawi Aslinya budi Mas? Aslinya? Surabaya. Wayang Cekdong. Nggih. Oh ya siap. Cekdong, wayang Cekdong cah Surabaya, cah yang ganteng. Wah, aja nganti kebencut harus sinden sik ya. Wes sih. Tenan. Wes ya? Wes. Waduh, terusno. Nah iso papat. Praja Alengka diraja Terus ceng Rangono tuwek-tuwek ngomong. Raja Arande Sing gantian HS. Yo. gawe Piye, Mas? geger nyolong Sinta Nyolong Sinta. Oh, selentom bolong Sinta. Ya, bolong Mas. Nyolong. iya. Nyolong macam. Iso bolong selentom lho. Gawe geger bolong Sinta. Kok Sinta dibolong? Bolong iki tenan. Sama Gus. Anoman cancut tumandang Alengka wis dadi awu Burung Mas Awan. Itu nyantai-nyantai sih lho. Mangan-mangan nomis. Ya. Agitku wes ya, Mas. Nyantai lho Mas. Maaf lho Mas, agitku. Dalange diganti gak iso to iki. Kalau raimu tak tonyo ndalmu kowe kene duwe arepe iso geser BRI ya. Ya, dalang iso ngisruh dhewe. Tonyo ndalmu kowe mbok ganti. Ya. Esuk geser BRI nyo. Ganti 5 menit ae. Nyapa gak iso? Gak iso. Terus yo. kobong
Momo. Enggak oleh kuwi aja. Aja. Oh. Farida. Farida parah elek. Bisa cini. Lah diwarai ben cerdas. Mbok warai apa, Mong? Mbok warai apa, Mong? Gede. Ora oleh. Lah apa? Ayo sebentar. Gede adalah. Obong gede ya le. Adalah. Kon menengok suwe-suwe tak tindih lho. Loh. Kagak sambekan kok anu. Kobong gede srunding raja. Wong maca ayu kok mere gitu. Iya. Lagi anu penari latare kethek. Ya seto. Wes, mari Mas. Ya. Suwun ya Mas. Sesuk ketemu neh Mas. Ketemu ning ndi? Ya mbuh sama-sama ketemu. Cah ganteng aku seneng cah ganteng. Cuma jangan demi kebudayaan loh Mas. Nggih. Lebih saka Surabaya rene lho. Walah, Wah, diaturi. jantenan. Sesuk mampir markas. Markas di Markas Pak Polisi. Rumah saya. Ya. Suwun Mbak Yu. Matur nuwun. maju tak gentar membela yang benar, maju serentak maju serentak menuju kemenangan, maju serentak menuju kemenangan, bergerak serentak serentak menerjang menerjang menerjang, tak gentar tak gentar menyerang menyerang, majulah majulah Mas ya Mas. Mas ya. Sayonara sayonara sampai berjumpa bulan, sayonara sayonara sampai berjumpa bulan. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Mas ya Mas. Suaraku entek Mas. Suaraku entek. kodok ngorek Kodok ngorek ngorek nang gombangan, kayak templung kayak templung kayak templung. Hop. Aja guyon. Kowe nyambut gawe sesuk iki lho. Hop. Ini kok ora barbar. Iya. Lah iki Sampai sini. Hop. balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau, hatiku sangat kacau, balonku tinggal apa, ku pegang erat-erat ceng-ceng. Ripe gedang godhong terus. bebek atus kali Wes ben sono pedang nyosori gede. sabun wangi bapak mundut roti sing nangis dipari Pak, ripe gedang godhong terus sithik dang motor. ana rondo manggon owalo mako saben dina dheweke goyang-goyang aku ora ngerti apa karepe yen tak pikir rati Wis meneng tedem aja mbok umpani ae. Iki lak mbok umpani telung dina ngene iki. kowe rumah sing wong gendeng ya Ini ae ngono dalangi lulusan PAUD ora. jika yang putih dan ada yang merah. Sampe patenono. Aku siram semua mawar melati semuanya indah.
sore patenono Mas jajate patenono. Kucingku telu kabeh lemu-lemu sing siji sing siji kuru meong. Kowe kok nyapa? Dalam. Kok dhewe-dhewe kok. Wo, Ayono iki wis. Botone sapa iki? Buta. Ratu biasa. Duk tik dak tik Duk tik tak tik duk tik tak tik duk. Duk tik tak tik duk tik tak suara suatu bunga. Rasa pamit. Minggat. Wes minggat kok. Wes terima kasih kanca-kanca semuanya. Iya. Cuki-caki cu. Wes ndang mulih kok rame ae malahan. Kok. Iya. Iki mah wis cukup menghibur. Piye? Kowe iki ayo mulai. pada hari Minggu. Naik Pak Cangi, Lales. kula pinangka wakil saking kadang-kadang Cak Percil CS menawi wonten lepat kula nyuwun agungi samudra pancami. Kula nggih ngaten nggih Mas. Pada hari Minggu Semanten ugi nggih Mas, ya Nggih, nggih Mas Percil. Mbok menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten nggih. Sugeng pinanggih malih ya Mas Amu. Heeh. Oke, pada hari Minggu. Terima kasih Mas Yogi, terima kasih. Yes. Siji boko siji diaturke wae sampai los. Terima kasih Mas. Ya, oke. Iya. Pelawake nganti kepelayu. Lah mbok lek pancen gawe terima buka celuk ngono. Ayo kene wis rombongan pinter nyanyi kabeh iki.